ora bapak ora percaya. Iya, aku jujur, Pak. Ning kok sih kayak jujur. Iki tes pack, Pak. Iya, aku ngerti nok. Aku ngerti ya niki kita spek. Mulane tak takoki kowe kejujuranmu. Yo iki mergo aku karo pacarku, Pak. Ya ampun Gusti. Bapak rak biyen wis kondo bola bali to nok. Terus bapak iku kudu kon kepiye karo kowe? Kudu kon kepiye? Nek kowe cah cilik tak kandhani. Wong kowe iki wis gerang, wis perawan. Ku ya tetep ora mung mergo salahmu dhewe. Ning ya salahmu, ya salahe wong tua nggone didik kowe. Ya wis. Wis, kabar anu sing perlu diketuni.